Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Fantalaqa hatta idza raqiba fis safinati kharaqaha. Qala akharaqtaha litukhriqa ahlaha laqad ji'ta syai'an imra. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Qala la tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Fantalaqa mongko padha budalan sapa Musa lan Khidir. Fantalaqa mongko padha budalan sapa Musa lan Khidir. Jadi mulai niki dhamir tasniyae boten kalian Yusha tapi Musa kalian Khidir. Yamsyani tegese padha mlaku sapa Musa lan Khidir ala sahilil bahri ing atase kisike segara utawa pantai. Hatta idza raqiba singgo nalikane padha numpak sapa Musa lan Khidir fis safinati ing dalem prau. Allati rupani safina marot kang liwatan apa safina bima kan ketemu Khidir lan Musa. Kharaqaha mongko bedah sapa Khidir ha ing safina. Ail khadiru tegese bedah sapa Khidir. Beanik talaa gambare arep ento nyoplok sapa Khidir lauhan ing siji papan. Au lauhaini utawa ing papan loro minha sanging safina. Papan dicoplok sing min jihadil bahri kang saking sisi segara, maksudnya sisi ngisor. Bahasa Arab cek angel. Min jihadil bahri sangka sisi segara, sisi ngisor. Oleh bedah atau oleh ngrusak bivaksin lan kapak. Atau kelawan palu lan kapak. Lama balakot sumangsani tumeka apa safinah alu jajak ing tengahe segara. Dinumpak kapal barang tok tengah malah papane setunggal utawa kali dicoplok. Sangka arah ngisor. Pokoke aneh kamane. Kala dawuh sapa Musa, kala dawuh lagu maring Khidir sapa Musa akharaqtaha. Ana ta nyuwek sira utawa bedah sira ha ing safinah. Lituhrika supaya nenggelamno sira ahlaha ing penumpange safinah. Wa fi qiraatin lan siji qiraah bi fathit tahtaniyati kelawan fathae ya. Wa ra'ilan ra' warofi ahliya lan rofa'e lafat ahluha. Segi sebagian qiraah akharaqtaha liyakhraqa ahluha. Dina maknane akharaqta nata nyuwek sira ing safinah liyakhraqa supaya dadi tenggelam sapa ahliha sapa penghunine utawa penumpange safinah. Nah qiraah kita wili tuhrika napa ahlaha. Laqad cita teman-teman teka sira utawa nekakno sira sian ing perkara imron kang bahaya utawa imron kang aneh. Aziman tegese barang gede mungkaron tur diingkari. Ruya dan riwayat napa anal ma'a sak temne banyu lam yadkhuluha ora iso manjing apa ma' ing safinah. Kala jawab sapa Khidir. Alam aqul ana ta ora ngucap ingsun. Innaka sak temene sira Musa iku lantas tatia. Ora bakal kuwasa sira ma'ya sertane ingsun kowe ora kuwasa sabron ing nyabari iki perkara. Kala dawuh sapa Musa la tu akhidni aja ngalap sirane ingsun bima kelan perkara nasi itu kang lali sapa ingsun. Khofal tu tegese lali sapa ingsun ani taslimi saking nyerah laka kedue sira. Wa tarkil ingkari lan ninggal ingkar alika ing atase sira. Wala turhibni lan aja meksa-meksa sirane ingsun. Tukallifni tegese meksa-meksa sirane ingsun min amri saking perkara ingsun subhanallah. Usron ing perkara kang angel. Masyaqqatan tegese masyaqqah. Fi suhbati ing dalam kancanan ingsun iya kaya ing sira. Maknane amilni tegese memperlakuno sirane ingsun fiha ing dalam ikilah perkara fiha ing dalam ikilah masalah safinah utawa fiha ing dalam ikilah perkara ngoten mawon fi dalikal qissah bil afi kelawan nyepuro wal yusri lan gawe gampang. Fantolaka mongko budalan sapa Musa lan Khidir badha khuruji ma sause metune Musa lan Khidir minas safinati sanging prau. Yamsyani halil umaku sapa Musa lan Khidir. Hatta idza laqiya sigo nalikane ketemu sapa Musa lan Khidir gulaman ing cah cilik.
Lam yablu kang urung temeka sapa gulam al-khinsa ing umur balik. Ya labu ingkang dolanan sapa gulam ma'as sibyani sertane pira-pira cah cilik. Ahsana ma'as sibyani, gulaman sing ahsana kang luwih bagus-baguse sibyan apane wajan wajahe. Barang-barang nemu Pak Perahu memperlakukan keanehan wong nglakoni barang-barang aneh, praune dirusak. Sakniki ketemu cah cilik. Barang ketemu cah cilik dolanan faqata lahu mongko mateni sapa Khidir hu ing gulam. Ail Khadiru tegese Khidir. Bi anda bahahu gambaran to nyembelih sapa Khidir ing gulam bisikinan klan peso mutajian hale den lumahno. Awik taala auto nyoplok sapa Khidir rosau ing sirahe gulam, biadi klan tangane Khidir. Audoroka atau mukulno sapa Khidir rosau ing sirahe gulam bil jidari ditabrakno tembok. Akwalun utawi carane mateni iku ana pira-pira pendapat. Wa ta'ala nekana sapa Allah taala guna ing dalem kene bil fa'i lan fa'al atifati kang atafno mergo li annal qatla krana sak meneh mateni iku akibal luki pas bar ketemu atau sak nggurine pertemuan. Wa jawabu idza tijabi idza iku qala aqtal tanafsan zakiyatan bi khairi nafas. Aqtal ta'ala to mateni sira nafsan ing awak-awakan zakiyatan ingkang bersih utawa zakiyatan ingkang bersih. Tahiratan tegese ingkang suci lam tabluh kang urung temeka apa nafsu haddat taklifi ing batas umur mukallaf. Kowe kok mateni bocah cilik sing urung dosa, sing urung mukallaf. Wa fi qiraatin zakiyah, boten nafsan zakiyah tapi nafsan zakiyah. Bi tasdidil ya iklan tasdidil ya bila alifin iklan tanpa alif. Oleh mateni bi ghairi nafsin kelawan tanpa dosa. Manane lam taktul tegese urung tau mateni apa ikilah nafsul hulam tadi nafsan ing awak-awakan. Kowe mateni cah cilik sing ora duwe dosa mateni wong maksudnya. Lakot cita teman-teman teko sira sean ing perkara nukron ingkang banget salahe. Bisukunil kaf iklan sukune kaf wa dhammi halan dume kaf lakot cita syai'an nukra lakot cita syai'an nukura. Mungkaron tegese barang kang den ingkari. Kala dawuh sapa Nabi Khidir alam aqul laka. Ana ta ora ngucap ingsun nakamaring sira ing nakat sak temene sira lantas tati ora kuasa sira maya serta ingsun sobron apane kesabarane. Zada nambahi sapa Nabi Khidir laka ing dawuh laka. Terus ayat-ayat sebelumnya kan alam aqul innaka, tapi teng mriki alam aqul laka wonten tambahane laka. Alama ing atase perkara koblau kang sedurunge iki dawuh. Li adamil uzri krana ora anane uzur guna ing dalem kene. Walihada lan krana iki qala in sa'altu ka an sya'in ba'daha. In sa'altu lamun njaluk ingsun ka ing sira utawa takok ingsun ka ing sira an sya'in saking perkara ba'daha kang sawise iki. Ba'daha ilmu roti tegese sawise iki lah tempo fala tu sahibni. Mongko aja geman ngancani sirane ingsun. Manane la tatrukni tegese aja ngembaro panjenengan ning ingsun attabi'u ingkang anut ingsun ka ing panjenengan. Qad balagta teman-teman nyampe ana panjenengan min laduni saking sisi ingsun bitasdid lan tasdid. Mil laduni wa takhfif lan takhfif mil laduni ngoten iki. Tapi niku wajah sing jarang. Mingke bali tegese saking sisi ingsun uzron ing uzur. Fi mufaraqatika ing dalam misai panjenengan limaring ingsun. Fantala mongko budalan sapa Musa lan Khidir hatta idza ata sehingga nalikane teka sapa Musa lan Khidir ahla qaryatin ing siji penduduk. Ya te ahlul Qaryah ku Antokia iku kampung Antokia. Istatama kang kepengin sapa Musa lan Khidir ahlaha ing penduduke Qaryah. Talaba tegese nyupre sapa Musa lan Khidir minhum sange ahli Qaryah atau ama ing panganan. Oleh nyupre bidia faten kelan atas nama tamu. Fa aba mongko padha menolak sapa ahli Qaryah ayudaifuhuma ing yen to namokno sapa ahli Qaryah manggakno cara Jawa huma ing Musa lan Khidir. Wes mereka menolak kehadiran Musa lan Khidir. Fawajata mongko metuki sapa Musa lan Khidir via ing dalem Qaryah jidaron ing benteng utawa ing tembok. Irtifa'u kang utahe dhuwure jidar mi'atu dzira niku 100 dzira. Yuridu kang meh-meh apa jidar ayang qadha iku yen to rubuh apa jidar. Maknane yakrubu dise parek apa jidar ayasku to ing to rubuh apa jidar. Mergo limailanihi krana wis miringe jidar. Tembok itu wis meh guling, wis miring. Barang tembok wis miring ning perbatasan fa aqoma mengko dadani sapa Khidir ku ing tembok. Ail Khadiru tegese Khidir biadi klantange Khidir. Kala dawuh lagu maring Khidir sapa Musa ini lau syi'ta la takhitta alaihi ajra. Lau syi'ta la takhatta alaihi ajra. Niku sami-sami sapaan. Di sebagian sapaan macane la takhitta nak kira kita napa
latakhotta. Lau syi'ta lamun karep sira latakhitta yektine ngalap sira utawa latakhotta yektine ngalap sira wa fi qira'atin latakhotta alaihi ing atase iki komatil jidar ajron ing opah ju'lan tegese opah haitsu lam yudayifuna sekirane ora mathuki sapa wong akeh utawa ora namokno sapa wong akeh ora manggakno sapa wong akeh nang kita ma hajatina sepertane hajat kita butuhe kita ila ta'ami maring panganan. Kala dawuh sapa Nabi Khidir lagu maring Musa il Khadiru tegese dawuh sapa Khidir bareng Nabi Musa men protes terus dari Khidir hadza firaqu baini wa baini hadza utawi iki ku firaqu baini iku perpisahan antarane ingsun waktu firaqi baini tegese waktu perpisahane ingsun wa baini kalan antarane sira fihi tetep ing dalam lafaz baini wa baina atau baini ka idhofatu baina uta idhofai lafaz baina ila ghairi muta'addidin maring sakliyane lafaz sing ora terbilang sawwaha ngolehno nggih sawwaha kang ngolehno apa iki la ingkang ngolehno ha ing idhofa utawa sawwaha li takririhi bil atfi bil wawi sawwaha ngolehno sapa apa iki dawuh utawa Allah taala ha ing iki la idhofa mergo ditakriri karena terulangi iki la idhofa bil atfi lan ka atafno bil wawi lan wawu. Sauna biuka bakal nyeritakno ingsun ka ing sira qabla firaqi sedurunge perpisahan ingsun maka maring sira. Bitakwili ma kelawan amil perkara lam tastati kang ora mampu sira alih ing atase ma apane sobron apane sabari. Mun kula terangno riyen nggih masalah kontroversiale Nabi Khidir. Terus kula niki rungono tenan nggih kersane boten salah paham. Nak jenengan dadi kiai syariat niku apike nggih protes. Pokoke nek ora cocok nggih napa? Protes. Niku misale boten saged protes teng fisik tidak bisa diekspresikan secara fisik, ini juga protes secara hati. Lane ngaji niki diniati taqarrub ila Allah taala. Wis kula yo ora kepengin sugih, ora kepengin populer, soalé kula ngaji niku kepengin taqarrub teng Allah. Jenengan nggih kepengin taqarrub teng napa? Pun jenengan ngandel kula. Kowe mati yo dhewean ngadepi hisabe pangeran nggih napa? Dhewean. Ora usah ngerti takdir jenengan ikhlas iki ketemu kula teng swarga, mereka ketemu yen neraka. Utawa beda kelas, muga-muga ora ketemu mergo beda napa? Nah niku kan sik. Kula niku ora ngarah dadi wong saleh nemen-nemen, mesti kandhani kanca kula wis Agus, gak usah saleh nemen-nemen tapi mari awur nabi sungkan. Jadi maksudnya nak saleh nemen-nemen kan swargane ambek para nabi malah ra iso rokokan, ra iso gu. Pokoke sementing swargane biasa Gus kok pancet rokok-rokokan. Tak angen-angen iki masuk akal loh. Jadi gue keliru, nah ambisi ini swarga kelas A, kok malah nopo? Sungkan, ora iso kelon ngene nopo? Sungkan. Di swarga menjadi anake sementing boten nopo? Tangan rokok. Lah nek kangen kanthi Nabi kadang-kadang sowan, tapi aja awor mari nopo? Sungkan. Niki kalau terangno iki. Niki ruwono tenan iki. Nabi Khidir itu tidak bisa diikuti dan dia memang salah secara pandangan syariat. Mulane umpama kula niku ditakdirkan ditawani pangeran, hak kowe sowan Nabi Khidir apa Nabi Musa. Saya tetap milih ngidolakno Nabi sinten? Musa. Iki perlu sampeyan catet. Nabi Khidir ora kacau iki. Numpak kapale wis gratis, barang tok tengah segara praune dirusak. Cara tak silih sepeda motor, spione napa? Dirusak, dicoploki, dipecah. Bareng Nabi Musa protes, "Karepem piye to? Wis dikei gratisan malah spione mbok rusak." Ini memang orang belum jawab deh. Sesuai perjanjian Anda tidak boleh tanya. Ngono tok dene sesuai perjanjian Anda tidak boleh tanya. Nabi Musa itu jengkel. Dikira dekne iku roh guru sing aneh. Jebule luwih aneh meneh ketika ana cah cilik dolanan tuwekek mati, malah parah to. Mau rusak perahu wis aneh, saiki malah luwih parah. Protesnya Nabi Musa, "Mang wis parah, saiki parah meneh malah luwih apa? Karepem piye?" Nabi Khidir menjawab tok. Perjanjiannya enggak boleh tanya. Sepada melaku malih terus Musa bin Khidir iki lesu. Lah niki nunjukno anak nabi nggih basyariah. Bareng lesu teng satu kampung teng Antokia niku carane janggal-janggal tawa-tawa supaya masyarakat situ memperlakukan dua beliau sebagai tamu. Terus ditawani ngombe apa mangan. Dibarno mek penduduk kono, malah meh diusir mergo dianggap wong aneh. Wong napa? Cara mriki mbok dianggap teroris, mbok dianggap wong edan, mbok dianggap wong napa? Aneh. Karena dia orang asing, dua beliau orang asing.
bareng dua beliau mau keluar dari kampung wonten tembok pagar gitu, pagar tembok. Dhuwure wau pinten? Satu sediro sampai 50 meter, sekitar 50 meter. Niku bareng pe rubuh ndoyong ngoten. Mbek Nabi Khidir ku umpamane rodok jadung ngene Nabi. Ya keramat ngoten terus didorong nu saged utuh malih. Saged kenceng malih, saged normal kembali. Tapi ngetokno Nabi Musa yang menuso. Jare Nabi Musa, "Mumpun duduk kene medhit-medhit nono tembok rusak mbok dandani." Jare, "Kudu yo opah, maksudnya wong medhit iku kudu dimedhiti, maksudnya wong medhit kudu dimedhiti. Dadi aja gratis, aja napa? Aja gratis. Jenenge la takhatta alaihi ajra. Dadi kon njaluk opah. Di nak mulang wong ikhlas ya ikhlas lah, nak mulang medhit ya kudu napa? Medhit. Nek cara teori Nabi sinten? Musa. Nak medhit ya ketemu medhit, nak lomo ketemu napa? Nabi Khidir terus bilang hada firaku baini wa baini. Saiki wis perpisahan antarane aku mbek kowe. Lah sesuai perjanjian juga nak wis ora kuat dijelaskan. Akhirnya Nabi Khidir sitok-sitok jelasno. Satu masalah perahu ya. Perahu iku wae wong yatim-yatim sing mempekerjakan perahu. Jadi walhasil teng mriku wonten satu penduduk sing kerjane iku nyewakno perahu. Mergo teng mriku antar pulau, antar napa? Pulau. Lah itu ada satu komunitas orang miskin sing menyewakan perahu. Lah antar pulau itu wonten bajingan-bajingan sing senengane garong perahu-perahu sing layak pakai. Layak napa? Pakai. Lah rutene praune Nabi Khidir pengen liwati calon bajingan-bajingan wau nak gak dirusak di garong. Tapi nak ketok sepeda motor ra ono spione rusak ora tertarik. Lah mulane karena pengen liwati garong-garong begal-begal terus dirusak sik praune. Ya tenan dada mergo sing digarong kok sing apik. Dadi kamane misalnya ana mobil kijang 5 sing digarong sing apik, lan sing kacane pecah, spione pecah kan gak tertarik to bajingane. Ya Nabi Musa yo mandek-mandek masuk akal ya ngono. Yes. Yo pancen ngono tenan niku nanti penjelasannya Nabi Khidir begitu mengke kula wacana ayat. Lah soal cacilik mang. Lah iki sing ra kena mbok tiru. Caci iku tak delok ning aras iku sampeyan nak gedhe bedudak mati kafir. Sudrunge rong kafir. Nak wis mukallaf nak kafir kan kafir tenan. Nak dadi bajingan. Mumpung rong kabeh iki rong mukallaf tak pateni ben gak rusak dunya. Lha ora kena ditiru. Ngono anak coba tekeki. Perkarane koyo sok ben potensine kan koyo bapake to. Artinya enggak jelas ya napa? Timbang ra jelas. Mateni lha kok jenenge mulane kula tetep tak protes Nabi Khidir. Cara kula ketemu saiki lah tetep tak protes. Terus nomor 3 lan iki kanca-kanca sing saleh sing kiai tapi melarat iki pelajaran kok. Jadi melarat teman-teman iku dosa. Kaya rugen itu dosa, Pak. Soal tembok. Nah niki soal tembok benteng napa? Benteng. Nabi Musa kan keberatan wong medhit wajib dimedhiti. Kon njaluk opah. Lho iku ngene, aku dandani tembok iku ora krana nulung penduduk desa iku gak. Petembok iku ana simpanan emas batangan, wae wong saleh. Wa amal jidaru fakana lil ulamaini yatimaini. Wa kana fil madinati kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihah. Dadi gamane kados kula misale tiyang saleh kan kuwatir anak kula ora kelar mondok, ora kelar ngaji. Tak simpenno emas batangan. Niki nunjukno nek wong saleh oleh nabung. Malah nak melarat teman-teman ora pati oleh. Mergo nanti generasine selesai. Tapi nek takdir melarat ya oleh kan wong takdir. Wong takdir. Iku nyimpen emas batangan. Calon nggo pembiayaan anake. Iki selama ini kan kiai-kiai sing toriko iku dhe salah paham rumangsane iku kabeh tawakal terus gak dielmoni. Akhirnya anake do temangsang. Kenapa? Anake dhewe niku mulane ngaji iki ben ro ilmu. Lah mas batangan disimpen teng tembok, teng benteng. Iku nek nganti temboke nganti rubuh, iku terus tersibak, terkuak, terus dienggo mayoran wong-wong iku. Maksudnya terus di penduduk situ ndak penduduk orang soleh, mesti dicolong, mulane dengan ditoto berarti aman. Berarti napa? Aman. Jadi aku nyelametno tabungane wong soleh. Wa kana abuhuma sholihah. Ini nunjukno anak Nabi Khidir hormat be wong saleh. Wong saleh wis kabudut wae anake jek dirumah Nabi sinten? Khidir. Jadi dalile ulama-ulama nabung ora kudu emas, ora kudu dhuwit. Pokoke kira-kira anakmu gak melarat teman-teman. Misale mondok ora nganti melok dalem terus akhirnya ora tau ngaji men khidmah wae. Mulai bintone gak karuan. Kok meneh nek melok wong liya tambah bintu.
Mau melarat teman-teman dosa lah intine. Mulai kiai sing. Kulo nggih melarat tapi gak parah. Maksudnya kan. Nah, kalau nggih nabungno kitab nganti saniki yang gede dhewe kulo kitab cilik-cilik tuh bas ya tak bayangno kalau setiap saat tak mati paling gak anakku di warisan kitab. Iso kan lumayan to ngirit ra satu kulo kok. Rata-rata 1 bulan nggih kula tugas kitab ping pinten. Ya wae jelas iku sak dhuwure belanjane sampean go anak bojo sak putu. Ya pikiran kula sederhana, ini peringatan nggih kangge jenengan dan ini saya bersaksi di depan Tuhan. Kula kemarin ngajar di Mahat Ali ya, satu program kangge bocah-bocah sing pun pinter. Selama ini khilaf kita niru ono tenan nggih. Kula tanggung jawab nang ngarepe pangeran nggih. Khilaf kita ini kalau ada kewajiban fardu kifayah. Karena tarifnya fardu kifayah kan gini, kalau sudah ada yang melakukan maka dosanya gugur bagi yang lain. Di misalnya saat desa kudu ngapal Quran. Nah iso ana sing ngapal Quran sing liyane ra sida dosa. Saat desa kudu wong alim, nek ana wong alim siji loro liyane ra wajib alim. Tapi nek saat desa ora ana wong alim blas iku dosa. Mana gue nek desa mesti ana wong alim to. Ya kelas-kelasan maksudnya sak kowe-kowe cukup lah. Mboten niku tenan. Karena fardu kifayah itu misalnya kados nyolati jenazah, nek ana sing nyolati liyane ora wajib. Niki rumono. Nah, cuma masalahnya kan gini, kalau sering cerita tentang santri-santri. Uang sing sugih ya ribet ngurusi donyane. Misalnya sing di bis 10 ngurusi bise, sing di toko akeh ngurusi tokone. Sing melarat ya ngurusi melarate. Bedino buruh wae men ngurusi napa? Melarate. Mengke sing PNS te pegawai bank ya men sepatunan, celananan, dasinan bedino ngantor. Berarti nek ana fardhu kifayah kudu ana wong alim. Wong alim ya kowe iku, mergo tanggam liyane ya kemungkinane telu iku. Sing melarat sibuk mbek melarate, sing sugih sibuk mbek sugahe, sing pegawai negeri sibuk macak ngantor. Mulane kula nganti sakniki sinau terus alasan kula sebagian ku wajib ngalim ya aku iku ora wong liya. Mergo delok tanggaku ya kelakuane ngono iku. Padha santri-santri kudu sadar, nek kowe alasan kulo ora wajib ngalim Gus, pokoke anggere sing alim wis cukup. Lah liyane iku sapa? Ya iku mau liyane iku sing melarat sibuk melarate, sing sugih sibuk. Sugih sing PNS men macak-macak kepengin sertifikasi macam-macam, wis ora ngarah kepengin ngalim. Wong kula nu ditonggo PNS yo bedino sertifikasi sibuk. Kok aneh Gus Dinan, bedino nyekel kitab ora bosen. Ya tak wale. Lah kowe padha nyekel stok mak ora bosen. Padha aneh ada takok, padha aneh ada napa? Cara aku sampean yo aneh, wong setiap saat ku mati kok men ngurusi donya wae. Cara aku yo aneh. Wong setiap saat wong yo napa? Mati. Ya cara kula jenengan yo aneh. Urip ku kan ana masa depan. Nek jenengan masa depan ora jelas. Cangkemmu ora jelas kowe muni ngono. Masa depan yo akhirat iku muni tak omong. Cara dekne masa depan kan donya, cara kula masa depan niku akhirat. Wah yo terus ngono Agus kok tok akhirat. Lha masa depan yo akhirat iku muni ngono. Nah kowe pancen kepengin masa depan prospek ya akhiratmu urus. Masa depan trimo urip ning donya nganti mati. Nah saiki umur 50 berarti masa depanmu karek 10 tahun. Nah umur suwi. Nah masa depanku selawas-lawas. Mulane tak persiapno tenan masa depanku ya akhirat iku. Jadi sama nak ngaji kula percaya masa depan di napa? Akhirat. Bon. Ini kalau cerita sisi-sisi ben sampean ngertos. Jadi kalau sampean tidak bisa berkhilaf fardu kifayah. Fardu kifayah ya kita itu karena orang lain lebih tidak bisa diharap. Bukan karena kita suudzon, ndak, memang kita tahu kelakuan hariannya tahu. Semua orang itu ribet buruh teng tiang. Ya memang termasuk orang baik karena kerja. Tapi kan nggak bisa diandalkan misalnya belajar Ihya atau Bukhari Muslim kan orang iso. Pokoknya belum sholat pirobi. Nah, sehingga kealiman ini wajib. Jadi haji ya wajib fardu kifayah. Karena sing wis kaji cukup. Hafal Quran ya wajib fardu kifayah. Ana wong alim ya napa? Wajib fardu kifayah. Nah ana mubalek ora ana hadise. Ora roh. Tapi menawa ya rodok napa? Fardu kifayah iki mboten hadise mboten. Sing ora tak roh kula ki hafal Quran ngalim. Terus napa sing setunggal? Salat jenazah niku fardu kifayah. Lalu kalau nate nyolati jenazah teng kampung kula Kiai sitok wis ngimami, kiai kedua ngimami. Kula kan teko nguri badhe mucal kan. Sajane kula nggih biasane kita teko awal teko nguri teko. Monggo jenengan salat tiga seperti salati. Tapi kersane mati moh fardu kifayah karo sing nyolati wis cukup nak kakean malah bingung malaikat ya.
Ya kalau sudah ada yang melakukan itu yang lainnya tidak nopo. Nah, ini kalau terang nama lagi. Lah termasuk fardu kifayah itu nahi mungkar. Nak ra iso nahi mungkar itu ingkar bil qalbi. Niki dong ana tenan. Makanya man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadi. Jadi kalau kamu punya otoritas iso ngubarno misalnya nggon maksiat, ya pakai SK, pakai otoritas biyadi. Fa ilam yastati fa bilisani. Nah ora ya kandani. Fa ilam yastati fa bi qalbi. Kalau tidak bisa ya ingkar bil qalbi. Nah sebab itu yang dilakukan Nabi Musa itu sudah benar karena Nabi Khidir dianggap melenceng ya kudu kecangkeman karepem ku piye wong bocah adu dosa apa pate. Jadi umpama Nabi Musa kok gak protes malah keliru nek dhewe kudune protes. Nah, ini peringatan. Jadi secara syariat itu kastanya tetap tinggi protesnya Nabi Musa ketimbang ilmunya Nabi Khidir. Niki ini. Sama jangan ngira kalau Nabi Khidir menang terus dia lebih benar, enggak. Tetap benar Nabi sinten Musa. Contohnya begini. Saiki ning donya maksiat akeh. Kita iman maksiat yo kersane Allah. Donya keadaan ngene iki yo kersane. Kowe ra iso ketemu wong zina mateni wong sesuai rencana Tuhan. Kudu engkar, nek kowe pancen waras tenan yo kudu engkar. Ora iso kowe terus bebek ana wong zina mateni wong macem mbok baro. Jare kabeh kersane ora iso. Sing bener ya sing engkar. Misale kowe engkar langsung ngandani gak wani, atimu engkar. Iku adzali ka ataful iman. Engkar paling minimal iku lemah-lemahe napa? Iman. Tapi ilmu tertinggi adalah ngengkari barang mungkar. Paham nggih? Jadi gak iso tempat cerita mriki senajan Nabi Musa keyak-keyak tetap syariatnya Nabi Musa lebih baik ketimbang syariatnya Nabi sinten itu. Ini jarang yang berani menjelaskan gini. Rata-rata kiai malah ngidolakno Nabi sinten itu. Kesawangannya Nabi Musa kalah. Kiai ra ngaji, paham? Kudu ditobatno, keliru. Nah, paham ya? Tetap bener Nabi sinten. Nabi Musa Nabi papan atas ngkarwan ulul azmi. Umpama Nabi Khidir luwih hebat tak sing ulul azmi gak Nabi Musa tapi Nabi sinten. Itu orang kamus sih. Buatan enten apa? Lah nek syariat Nabi Khidir bener cah cilik sak donya diludesi kabeh. Wong kabeh potensi kafir kabeh. Paham ya? Jadi kira usah muji-muji Nabi Khidir teman-teman. Masa kalau bar ngaji dia Nabi Khidir Allah bukan masalah. Kalau tetap bela Nabi Khidir Nabi Musa. Karena saya ini ulama, saya ini punya tugas ngingkari barang mungkar dan jelas syariat kita persis syariatnya Nabi Musa. Marra minkum mungkaron falyughayyirhu biyadi fa illam yastati fa bilisan fa illam yastati fa biqalbi. Terus badali ka tafuli. Lah terus kemudian kalau ada yang tanya gini, ini rumono tenan. Gus, misalnya wong zina, wong mateni wong korupsi, wong maling, iku dikandani gak mendo. Didongakno ning ati ya ora mendo kan gak ana gunane Gus. Kowe goblok nek muni ora ana gunane. Sesuatu yang bisa diingkari kalau diingkari minimal hukumnya haram tetap jalan haram. Misalnya begini ya. Zina itu mulai Nabi Adam nganti kiamat ya ono. Tapi ketika wong nakal disebut lonte WTS minimal tidak jadi wanita terhormat. Jadi minimal aja calon lurah ya ora pati dadi. Cara pengurus takmir ya ora pati pantes. Tapi nak sak donya iku kok gak ana sing ingkar, gak ana bedane bunyahe mbek wong zina karena wis ora ana sing ingkar, gak ana sing komentar. Jadi tetap pentingnya komentar utawi ingkar ku hukum bagian ala hukmi. Hukum tetap sesuai pada posisi masing-masing. Tapi nak ora ana sing ingkar, engko barang hak mbek batil campur aduk lama-lama tidak diketahui. Tapi kalau ada yang secara bahasa masih ingkar, ini disebut wanita baik-baik, ini disebut lonte. Kan tingkat kehormatannya ya beda, tingkat status sosialnya juga beda. Meskipun komentar ini ora iso dadekno sing lonte dadi tobat. Tapi hukum kan tetep. Padha umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir dikira Nabi Khidir membunuh itu sah dan didukung oleh Nabi Musa karena Nabi Musa tidak engkar. Tak protes tenan Nabi Musa nak menang malah paham gitu. Paham ya? Ayo saiki sing kiai ini dolan Nabi Khidir kudu tobat lewat penjelasan saya ini kudu napa? Tobat. Umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir berarti dia tidak mengingkari pembunuhan tanpa sebab.
Berarti dua nabi ini berkongsi terhadap pembunuhan. Tapi nek ana sing ngingkar kan akhirnya ana dialek, ana napa? Dialek. Mergo jare Nabi Khidir mustah inceng ning aras dene sampean kafir. Dadi apa patene cilik ben ra sida kafir. Nabi Musa terprotes. Ya, kesimpulannya kan iya Nabi Khidir iso nginceng aras, bagi sing ora nginceng aras ya ora usah melok mateni kan mergo ora ora catetan. Catetan. Nabi Khidir wani mateni mergo ora catetane, iku ora mesti tok-tok. Kok ora ora catetane wong sak dunya. Dadi mbokno teraken nang Nabi Khidir roe mau cah iku tok, liyane ya ora roh. Ini penting kalau aturakan, jadi jangan sampai kita itu orang ngingkari barang batil. Dia buatan ngingkari barang apa? Batil. Ini geleng-geleng tenang. Mulanya tenggere riwayat Imam Ahmad bin Hanbal itu, Inna Allaha Ta'ala la yanzi'u barakatal ardi hatta la yuqala li zalim anta zalim. Allah ora bakal nyabut barokah bumi nganti wong zalim ora diomongno napa? Zalim. Dadi gamane orang koruptor, bedino bangun masjid, bangun madrasah. Terus kowe darani wah ini orang baik karena penyumbang masjid dan madrasah. Iku entek barokah bumi nabatul. Bagaimana mungkin Mbak Arani penyumbang uang korupsi itu tidak miliknya dia? Kalau dikembalikan ke masjid ya uangnya masjid jadi masjid. Orang kok uangnya dia jadi miliknya. Kamu itu salah. Ketika harta itu tidak miliknya dia tidak bisa dikatakan penyumbang, wong tidak hak. Lah nang ngono maling gak enak, anggere seneng tangane dekne mbok anggap ae ra misale wong maling masak batangan terus disumbang nang masjid jare penyumbang. Ndak bisa. Yang tidak dimiliki, makanya itu benar cara hukum fikih. Yang boleh sedekah itu yang punya milkut tam, memang miliknya dia secara penuh baru disahkan dia sedekah. Kalau tidak miliknya penuh tidak sah bersedekah. Lah uang korupsi itu miliknya dia apa ndak? Ndak kan? Berarti dia sedekah ya tidak sah. Ya tapi nek gak ana wong alim sing ngomong ngeten yo wong saleh-saleh yo sakit ora kelar nyumbang masjid. Barang harus nyumbang masjid dhuwit korupsi disambut-sambut orang baik, membana masjidan bana obetan fil jannah. Tak walik hadise man bana mbah bodoni yo bana obetan finnar dibangun apa? Wong dia tidak pernah punya. Bondet ini penting kalau terangkan. Jadi umpama kita ora ingkar koyok Nabi Musa, malah hukum jadi kacau kacau. Jadi api Nabi Musa dina protes. Paham ini penting kalau aturaken. Bon niku sing masalah hukum fikih. Terus yang menyangkut sirri ngeten nggih. Kalau terusaken nggih. Masalah kontroversial dan susah ditebak itu semua dabul anbiya. Jadi semua nabi itu mengalami masa-masa dia kontroversial. Tapi hikmahnya besar. Misalnya nyata contoh sing masyhur. Kanjeng Nabi ini utang Mekah 13 tahun. Pinten? Eleng-eleng 13 tahun. Beliau di Mekah disakiti, diusir dan beberapa kali mengalami percobaan pembunuhan. Badun itu dipindah kalian sahabat Ansor. Diminta ke Yasrib yang kemudian menjadi nama Madinah. Setelah di Madinah 9 tahun, ampun keliru tahun ini, pinten 9 tahun. Nabi pun gemah riba loh Jinawi. Walhasil wala-wali cerita tahun ke-9 tuh Nabi umroh haji. Haji sukses karena tahun 87 itu sukses jadi Sulhul Hudaybiyah, tahun 9 sukses. Setelah tahun 9 itu sukses, Nabi di Mekah itu kelihatan asik karena beliau memang asli Mekah niki rumono. Dan semua aset-aset Nabi sing cara saiki salam templeke wong Ansor, hadiah dari orang Ansor dikekno sanak familine sing Islam anyaran. Islam napa? Jadi misanan-misanane Nabi itu ada yang dikasih 1 sonto, nasi dikasih macam-macam, pokoknya dikasih banyak sekali. Ya Nabi asik saja sedekah ngasih kerabat-kerabatnya beliau yang di Mekah. Lama-lama sahabat Ansor ini ingkar. Segamane nak perang aja aku, nak panen eling kerabate, paham. Jadi nak bahaya ambek kita, tapi nak asik ambek nopo keluargane. Tapi sahabat Ansor ora muni Nabi, muni Amar Rajul. Jenenge wong nak ambek keluargane ya luwih mihak timbang ambek kita-kita. Tapi Nabi paham arahnya itu ya Nabi gitu. Terus walhasil ini contoh gitu, bahwa sisi kontroversialnya Nabi itu ya ada, tapi nanti terus dijelaskan. Setelah itu orang Ansor dikumpulkan semua, kata Nabi, kumpulkan semua sahabat Ansor, yang muhajirin jangan. Itu dikawal tenggine kubah, satu kubah tengkemah.
Kalau ada orang Muhajirin mau ikut di stop, jangan. Ini khusus orang nopo Ansor. Terus Nabi pidato itu harus sekali kalau kata Nabi, ya maksarul Ansor, apa betul kalian mengatakan demikian? Terus kata orang Ansor yang sepuh-sepuh, amadu ahlamina fala. Jadi kalau kita yang sudah tua, yang senior tidak, tapi nak sing nom-nom nggih kan di Nabi. Jadi kita yang senior tidak, tapi yang nom-nom mungkin. Terus Nabi itu lucunya gini, bilang gini Nabi, kamu cara menghujat saya, kamu cara mendiskreditkan saya masih kurang. Nak kowe kepengen mojo, nak aku tak warai jadi Nabi. Mbok yo kamu bilang begini, dulu kamu Nabi Matrudan, orang yang ditolak di Mekah, terus kita yang melindungi. Dulu jenengan mau dibunuh, kita yang melindungi. Dulu jenengan diusir, kita yang nampung. Pokoknya Nabi marahi, dan itu benar kata Nabi. Andai kan kamu mengumpat-ngumpat gitu, itu ya nopo? Benar. Nah, terus Nabi ini dawuh niki sing kula paling mengenang. Kamu tahu, yang saya kasihkan orang-orang itu apa? Kertas kan apa? Wedhus. Ya wedhus, apa nek unta ya unta, sapi, semuanya unta wedhus. Terus ama tardona ayarji anna subisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi rasulillah. Wong-wong tak kei wedhus terus mulai, tak kei unta terus mulai. Kowe ku entuk aku, kowe milih entuk aku entuk wedhus. Wah, sahabat Ansor nangis tenan, nggih milih entuk jenengan timbang entuk napa? Wedhus. Lah iku wong-wong Mekah niku ternyata Islam mualaf, dikei wedhus terus mulai, dikei unta mulai. Sementara sahabat Ansor untuk Rasulullah lagi sadar, ternyata Rasulullah itu menghadiahkan dirinya untuk orang napa? Ansor. Sementara wong Mekah trimo untuk napa? Wedhus. Mulane saiki nak wong tok haji wong Mekah entuk dhuwit ku turunane wong Mekah sing dhisik entuk napa? Mulane wong Mekah saleh nemen-nemen iku ya ora pati iso iku sebagian turunane wong-wong sing entuk napa? Wedhus. Lah wong Madinah entuk napa? Untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu masyhur hadis, ama tardona ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi rasul. Mulane kula di pengalaman, kula nu anak kiai, niku di pengalaman. Cacah dalem anak kiai kadang yo gremeng. Perkarane kiai nak ditamu PNS utawa wong Islam anyar anak dikei daharan enak-enak. Sing masak cah dalem mondok puluhan tahun nang entuk koretan wae fakir to napa? Koretan. Kadang yo ora pati entuk mangan enak. Kadang cah dalem yo gremeng lewe Islam anyaran dijamu kene Islam mulai cilik ora napa? Jawe Pak Kiai ini. Nah, wong-wong iku Islam anyar anak ora dijamu ora seneng kiai. Lah wong-wong montok pakanan kowe entuk aku, bendina tak ulang. Tapi jadi santri sing nakal-nakal. Lah tapi urusane pengen mangan Mbah ngaji bendina. Urusane pengen mangan enak ngaji wis napa? Bendina. Lah kiai ini yo padha dene. Sakjane kiai ini ape niru Nabi sakjane. Tapi urusane saiki kepingine napa? Mangan ngaji wis napa? Bendina. Tapi itu ada filosofinya, ada apa? Jadi dulu wong Mekah sakniki kedonya nadol Ka'bah, ngambung Hajar Aswad di bisnisno. Wong Ka'bah wong akeh kok sing nikmati wong napa? Mekah. Mulane kalau nate ditangleti tiang-tiang. Gus jenengan wong alim ora seneng urip ning Mekah. Padahal salat ning Mekah jare Kanjeng Nabi ka alfi salatin fi ghairiha. Jadi salat ning Masjid Haram ku fadilahe padha karo 1000 salat ning liyane Masjid Haram. Kula ki nate diprotes kiai ngoten. Alasane jenengan apa Gus kok biasa ya? Maksudnya dia biasa mawon di Mekah. Yura biasa anak sholat di madem ulon di madem Mekah. Aneh-aneh. Mboten alasane napa? Ya alasane gampang. Sing ngendikan niku wae uripe rane Mekah. Sing ngendikan nak sholat nang Masjid Haram padha karo 1000 sholat ra Kanjeng Nabi nggih Gus Kanjeng Nabi. Lah iya sing ngendikane ora urip nang Mekah, uripe nang Madinah. Kok kowe sing ora ngendikan melok nafsiri ngono. Nggih Gus, sing ngendikane ora manggon Mekah. Aku wong alim ora usah warai ya, aku ora kenal. Wong sing ngendikan wae ora manggon Mekah kok oleh menafsiri kok gegere koyo-koyo kudu urip ning apa? Lho Kanjeng Nabi ngendikan iku tapi bariku balik teng Madinah. Madinah. Paham ya? Dadi fadilah Masjid Haram ya utama tapi ora usah mbok dewa-dewakno. Mulane kula gadah cerita, niki mungkin kiai-kiai sing seneng itikaf Masjid Haram peringatan. Memang afdal ya timbang teng masjid mriki ya afdal ning Mekah. Tapi timbang diutangan enggak betul mriki. Wah, ngene geleng-geleng. Kula niku ijek eling nggih cerita teng kitab Hayatus Sahabat.
Sahabat itu banyak yang hidup di Kufah, banyak yang di Armenia, yang sekarang jadi Bukhara, Samarkand di daerah Uni Soviet. Jadi dulu zaman sahabat sudah banyak yang di kawasan putih Uni Soviet. Teng Turki termasuk Uwais Al-Qarni teng putih Turki. Dan Turki mun perbatasan kalian putih Eropa. Terus wonten sing temangsang untuk Maghribi teng putih Maroko teng putih Maroko. Ini bahasa Arab napa? Maghribi. Jadi wong Jawa dhisik anggere ana wong Maghribi jenis Syekh Maroko. Maghribi sing dhisik tukaran mbek Syekh Bela-belu teng putih. Parang trikes ini. Jadi lomba mancing, lomba apa? Wong iman kok ditotokno mbek napa? Mancing. Kula nate ziarah mriku, tapi ora perkara kasus mboten niku ben roh. Saya Maghribi piye oleh lomba niku piye. Niku disurati mbek Sidina Umar niki peringatan tenan. Niki ilmu, ini dawuh Sidina Umar. Ketika Mekah sudah dikuasai Rasulullah zaman Fatih Mekah kan Kanjeng Nabi kundur teng putih Madinah. Dan sampean bangga jadi wong Yogyo, jadi wong Rembang, jadi wong Timon bangga. Terus ketika Abu Bakar Islam tambah baik, Umar tambah klimaknya baik. Sahabat-sahabat itu disurati sama Sayyidina Umar. Kamu sekarang hidup di Armenia, di Kufah. Pokoknya di negara-negara bagian yang ditaklukkan Umar disurati. Sekarang itu Mekah sudah aman dalam kendali. Apa kamu tidak kangen tawaf di Ka'bah? Kamu kan orang Mekah asli. Jadi kados Abdul bin Mas'ud, Sayyidina Umar, Abu Bakar, yang Mekah napa? Niku disurati. Apa kamu tidak kangen tawaf ning Masjid Haram, iso sa'i, iso ibadah ning Masjid Haram? Kok malah melancong tok putih Eropa. Lucu jawabannya para sahabat. Ini yang jawab sahabat, mboten kula. Sahabat-sahabat soleh-soleh sing asal bigunal awal. Jawabnya ngeten, ya Amirul Mukminin. Layak fa'alena, jadi kita ini tahu betul ganjarannya tawaf itu kayak apa, ganjarannya sholat di Masjid Haram itu kayak apa, kita tahu betul. Tapi kita ini lebih tahu tentang sunnahnya Nabi. Sunnahnya Nabi ini mulang. Kita yang paling banter aku neng Makkah ibadahnya tawaf. Tapi nak aku neng Armenia, neng Azerbaijan, neng Kufah ibadahku nasrul Islam. Dan nyebarno Islamku dabul ambiya. Ciri khas Nabi menyebarno Islam, nyebarno mulang. Orang ono ciri khas Nabi ku tawaf. Paham ya? Mboten kok pepe kula jenengan ra kaji terus mboten perkara niki perkara. Lha mergo kula mesti ngomong lho nggih, kula kan yo ora potongan ra kelar kaji. Kula nggih nate tawaf. Kula nggih nate umrah tawaf teng Multazam nggih kula tuh kok namung ngoten. Kula teng Multazam namung Gusti pokoke kula kepengin marisi Nabi jenengan nggih niku mulang. Cuma Nabi dia nate tawaf lah ini pun kesampean kalau mau nate tawaf nih, tapi mau nate tok ora sering. Wong roh kabeh kanjeng Nabi kaji ping pira? Pisan. Ono wong kok kaji bangga bolak-balik, wong sing ngendikan kaji wae kajine mau pisan. Aneh-aneh kok. Aku takokno sejarah ndi wae kanjeng Nabi kajine pisan. Saiki wong kaji bolak-balik bangga niru sapa wong sing dadi nabi wae kajine. Uang ngomongnya ini butuh nyali loh, tapi kalau tetap tenang, ngomong gitu banyak. Buatan ngoten ini penting kalau aturakan. Nak sampean pancen umat Nabi, gitu bangga. Saat ini sampean ngaji sunnah Nabi, sodakoh ke sunnah Nabi. Kepengen kaji ora kesampean ngempet ke sunnah Nabi. Jadi udah sampai pepeh kue kelar kaji, kelar tawaf, terus akan sunnah Nabi ku tawaf. Sunnah Nabi ngombe banyu, Zam-zam. Pepeh lagi seneng cobaan cari sunnah Nabi. Coba, Abu Jahal ya coba, Abu Lahab kenapa? Karena ini kalau roh dialek sahabat itu lucu-lucu. Salman Al Farisi magen teng daerah Kufah. Abdul bin Mas'ud sing ahli Quran di teng Kufah. Padahal Kufarian Babylon daerah kacau, daerah Abangan riyen. Babylon daerah nopo? Abangan. Niku saat ini di Irak. Niku riyen nopo Babylon. Itu banyak sahabat sing bangga urip teng Mekah. Dan ini menyurati sahabat sing teng Kufah. Isinya surat ngeten. Ya akhi, sekarang Mekah itu sudah aman. Mbok sampean kembali ke Mekah karena Mekah itu al-ardul muqaddasah, dari bumi suci. Disurati meneh mbek sahabat sing dakwah mau menyebarkan Islam ning Cina ning ndi surate lucu. Ilamu annal ardha lam tuqaddis ahad, dan kowe kudu roh bumi ora iso nyucikno wong. Abu Jahal ya wong Mekah, Abu Lahab ya wong Mekah. Kamane ora iso pepeh bumine suci terus nyucekno wong. Lah nek ngono wong Mekah ra ana sing kafir. Wong Abu Jahal ya wong Mekah, Abu Lahab ya wong Mekah. Sing iso nyucekno ati ku akidah blok.
Akhirnya ya semenjak itu sahabat biasa hidup di Mekah. Ada yang di Kufa, ada yang di Armenia, ada yang di Azerbaijan. Mergo ngrasa wis anut sunah Nabi lewat mulang. Lewat apa? Mulang. Lan ngrono wong alim iku rata-rata biasa mawon semangate haji umroh biasa. Angger semangat teman-teman yo ora pati napa ngalim. Tapi kowe ora usah melok-melok lho iki hukum gitu. Tapi ini harus saya jelaskan, ben kiai-kiai sing ditakdir kelar haji tetap semangat. Iku ya dalam bingkai sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini penting kalau aturaken. Nah, buatan ngeten rusak aku. Lengke sampean pikir, umpama sahabat dulu itu tersentralisasi di Mekah, tidak tertarik menyebarkan Islam untuk Azerbaijan, untuk Maghribi. Tak pikir Islam tidak secepat ini. Mriki Mekah ini penerbangan 10 jam. Pinter 10? Gara-gara sahabat wonten sing ke Cina, terus ana sing tersesat teng Selat Malaka, akhirnya temangsang teng Budi Aceh. Ana sing temangsang tok Kamboja, terus tok Babonan Cempo, terus Rawabi, tok India, terus akhirnya silang-silang ana akeh sing Habib irunge ilang perkarane silang-silang ibu-ibu nuruti Cempo. Wadah tiang-tiang alim kuwi kuwadah sing saking ibu kholah cara bahasa Habib akhwal. Ibuke Sarifah mergo silang-silang wow. Jadi menurut sejarah, kados tulisannya Ibnu Battuta itu, Islam masuk Indonesia itu mulai periode sahabat. Gini ketika banyak perang Ali dan Muawiyah, banyak sahabat yang mau ke Cina. Ini wonten sing tersesat teng Selat Malaka, terus akhirnya jatuh teng Kamboja. Teng Kamboja terus walhasil ana sing teng Aceh. Makanya Syekh Yusuf Barros ini rata-rata sejarah darani murid sinten Sayyidina Ali. Terus muridnya Sayyidina Ali pertama sing masuk ke Indonesia. Terus usia Wali Songo. Wali Songo nembe tahun 1500 napa 1400 akhir. Pokoke abad 15 kita abad pinten. Mulane sejarah Sunan Ampel niku ra ampun teng Jawa mun kata Islam. Sampeyan keliru nak darani Islam ning Jawa sing Wali Songo. Sunan Ampel dhe bapak jenenge Ibrahim Asmara Kondi. Ibrahim Samarkandi niku tiyang Tuban. Niku sak desa kalian desane bapak kula. Berarti kan sederenge Sunan Ampel mau nonton Islam teng Tuban liwat abai sinten? Sunan Ampel lagi Ibrahim Asmara Kondi. Piyambake Sunan Ampel di pondokna teng Aceh. Riyen darani teng Pasai, teng Budi Pasai. Nggih pun tiyang alim lha iku mergo riyen zaman Sayyidina Ali niku pun wonten murid Sayyidina Ali sing urip teng Budi Aceh, teng Sumatera Barat. Paham gitu terus sampean ben sejarah. Dan itu semuanya merasa ikut sunah Nabi mergo nyebarno Islam. Saniki ya kata kiai ra duwe dhuwit, ana wong di tangga ra kiai kelar kaji ngenes, ngaku kiai kok ora kelar kaji. Nak kiai ra kelar kaji iku wajar, sing ora wajar ana kiai ra mulang, paham niku lagi ra wajar. Eleng-eleng nggih, nek ana kiai ra kaji niku wajar, sing ora wajar nek ana kiai gak. Kok sifat dasare Rasul namung mulang. Ya sifat dasare Rasul napa? Mulang. Lan gitu sifatnya Rasul lah sidik, amanat, tablek, nyampekno ilmu. Nyampekno ilmu mulang napa mulang? Mulang sidik, amanat, tablek nyampekno. Ora ana sifat wajib Rasul sidik, amanah, kaji, tawaf mboten. Ini penting kula aturaken. Dadi kaji tetep fardu nggih, kula mboten mungkiri, kaji tetep fardu rukun. Tapi aja dewa-dewakno sak dhuwure wajibe mulang. Paham nggih? Aja dewa-dewakno sak dhuwure wajibe. Lah ana wong sing dalil tapi kaji ku dalile fardu ngene-ngene Gus sekolah Rasulullah ngene-ngene. Lah Mas yo thalabul ilmi fardhatun lah yo sekolah Rasulullah lah dol padha ae malah. Nak golek ilmu fardu yo dawuh sinten? Lah ana sing dalil al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa jannah ku dalile BRI. Sing ana spanduke haji mabrur oleh ora ana walase kecuali swarga. Ya saiki sing melarat-melarat gawe spanduk sing gedhe, mangkola la ilaha illallah ya dakhalal jannah. Padha ae ngono ya. Aneh-aneh. Lah nek saingan spanduk ya partai-partai miskin gawe spanduk sing gedhe, mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Apa perlu ditambahi dalam kurung? Gak kajilah. Mboten memang dibutuhkan ulama yang punya nyali ben lurus agama ben apa sing kelar kaji nggih monggo silahkan pakai dalil al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa. Tapi kamu jangan pernah mengira yang tidak kaji terus gak dakhalal jannah. Jadi gak apa-apa mam tulisi sing gede nek musim haji tulisi sing gede mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah padha wae ra kaji lah.
Ya mboten ben imbang. Lah tujuane ulama rahmatan lil alamin, cek alamin sing kelar kaji, sing mboten kelar kaji. Ini penting kula aturaken gitu. Terus kula yakin endul yakin haji nggih wajib nggih rukun, tapi dari awal manistatoa ilaihi sabila. Tapi nak masalah golek ilmu ora ana catatan, ora ana ning gone hadis tolabul ilmi fardhatun manistatoa ilaihi sabila. Ora ana. Soale malah Kanjeng Nabi ngendikane ekstrim. Tolabul ilmi ku minal mahdi ilallah di mulai urip pecetek nganti mati. Ngene kula nganti saiki jek sinau. Mergo tolabul ilmi. Dene sampean ra ngalim ora sinau ya wong sombong paham nggih. Wong ora sing rasa nek ra ngalim kok ora napa. Kecuali mbok khilaf mun ngaji jenengan ya lumayan nang urip jek nabi. Wong kula sing wis ngalim napa? Sinau. Sampean ora ngalim ora napa? Ora sinau. Tapi lumayan belum ngaji. Tapi asal tidak niat dari istri. Catatannya tidak. Tapi niatnya dari masalah di rumah gitu. Kalau niat kau tuh, ya tapi saya dari masalah ya ibadah atau dari masalah gitu apa? Dan terus Nabi ya punya sisi-sisi kontroversi gitu. Jadi, tapi setelah dijelaskan masuk akal. Ternyata orang Mekah itu lebih memilih untuk wedhus untuk unta, orang-orang Yasrib, orang Madinah milih untuk sinten? Dan ibu kula sing haru ngeten. Iki rumono tenan. Saat Nabi di Mekah itu pening ya agak pusing. Karena ya mungkin sudah saatnya wafat karena Nabi sudah umur 62 saat itu. Ketika pening niku ada sahabat yang di dekat Nabi itu di Mekah. Mendengarkan doanya Nabi itu lucu. Allahumma inni a'udzubika an amuta fiha. Ya Allah, saya ini berlindung dari engkau supaya tidak mati di Mekah. Niku sahabat itu janggal. Oh iso Mekah kota suci tapi Nabi tidak ingin kabudut teng putih. Kula niku nate neliti, kula nggih selain teng kitab-kitab sing kula sinau niku kula nggih nate umroh. Semua ritual haji niku rak teng Mekah sedanten. Kecuali Arafah, ya Arafah niku kan teng perbatasan ataupun Arafah kan pokoknya tidak sampai Medina ngeten mawon nggih cara contoh gampang. Hududul Haram itu kan sekitar 25 meter persegi, 25 kilo per segi. Sentralnya tentu Ka'bah. Ibadah haji itu kan dimulai dari mikot, misalnya dari Medina ya Bir Ali. Nah nanti kan semua ibadah haji intinya itu di kawasan Mekah. Tawaf ifadah di Ka'bah, sa'i di Safa dan Marwah. Engkau wukuf teng Arafah, ngantemi setan neng Mina, jupuk watu teng putih Musdalifah. Pokoknya Hududul Haram itu kira-kira 25 km persegi dari Mekah, dari Ka'bah. Padahal Medina niku 460 kilo. Berapa nggih? Medina itu kalau tulisan resminya itu 460 kilo. Mun rumah tenan. Umpama Kanjeng Nabi niku dengan sekian sejarah itu kan begitu kental sejarahnya orang Ansor nulung Kanjeng. Ibu hebatnya Rasulullah, mulane tiru jadi wong gentleman, jadi wong jujur. Umpama Rasulullah kok kapundhut ning Mekah itu selesai, Madinah menjadi kota mati. Karena semua ibadah haji ada di Mekah plus Rasulullah sekarang sareane teng Mekah. Berarti gamane Nabi ra sempat bales jasane sahabat Ansor. Mulane kula nangis tenan, kula pas teng rodo nangis ya Rasulullah. Jenengan gentle tenan. Lanang tenan kok. Dijasani wong Madinah nggih kapundhut teng Madinah. Mulane iku sirine kena apa Nabi naudzubillah nak aku mati ning Mekah. Mergo nak Nabi kapundhut ning Mekah iku entek Madinah karena ndak ada ibadah haji sing rituale teng Madinah. Plus sekarang Rasulullah disarekno teng Mekah. Itu selesai Madinah mesti kota mati. Tapi Rasulullah gentle karena jasanya orang Madinah, beliau adalah ditakdir kapundhut teng Madinah. Sehingga disarekno Madinah. Makanya acara di Madinah itu yang nomor 1 ke namung ziarah Rasulullah. Akhirnya Madinah di kota hidup sampai sekarang. Karena tidak mungkin orang haji tidak ke Madinah, juga tidak mungkin orang umroh tidak ke Madinah. Dan itu ternyata sedekah Rasulullah ketika beliau haji wada sempat ngendikan, padahal masalah ajal kan tidak ada yang tahu. Nabi sempat pidato al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip yo mbok bela-belani kowe, engko aku mati yo ambek kowe. Wah, terus sahabat Ansor seneng mergo ana isyarat berarti Nabi nak kabundut yo ning Medina. Tenang, sausé haji wada beberapa bulan, kila sekitar 6 bulan, wakila 8 bulan. Makanya tidak sampai setahun
Terus Rasulullah napa? Saat ini bawa tenaga model tokoh tapi ini gua habis manis sepah nopo dibuang. Nah, Rasulullah buatan tipikal itu. Sebab itu ketika sampean muji-muji berlebihan sholat di masjid haram kalfi sholatin ya iku ya dawuhe Nabi. Tapi Nabi piyambak sing dawuh ya ora urip ning Mekah. Jadi ora usah berlebihan. Berlebihanlah dalam dakwah nyebarno Islam. Nah niku mujma' alaih dawuhe Kanjeng Nabi dan diulang-ulang. Dawuh masalah mulang itu diulang. Makanya Sayyidina Ali nak diwakno mulang sampai ngoten. Anak abduman alamani walau harfan wahidan. Aku siap dadi buruhe wong sing mulang ilmu senajan to sahu. Saking mulai dewa-dewakno jenenge napa mulang sampai Sayyidina Ali siap diberbudak wong sing mulang sak. Tapi aja tiru, kowe sing aku sing mulang pirang-pirang pura ora tau memperbudak kowe kok malah. Kowe kiai anyaran ape mergo? Maksudnya itu tingkat betapa Sayyidina Ali menghormati napa? Saat ini kathah tiang-tiang luwih menghormati iso umroh, iso macam-macam yo aneh. Gitu napa? Nah, tapi ora apa-apa, serang alim ora umroh malah terus ganjaran opo malah. Ya cuma pun dewa-dewano, tetap itu semuanya di bawah mulang. Di bawah napa? Pun kula wacaken sing takwilane Nabi Khidir. Amma safinatu anakun utawi prau iku fakarat mongko ana apa safinah iku 5 sakinah kedhe pira-pira miskin asroten kang 10. Ya maluna kang padha kerja sapa masakin fil bahri ing dalam segara. Oleh kerja biha kelawan manfaatno safinah. Muajaratan hale den sewakno utawa muajiratan hale nyewakno laha maring safinah tolaban krana golek ilil kasbi maring penggawean. Kena apa prau mau tak rusak mergo prau wae cah miskin-miskin dienggo kerja. Farat tu mongko ngarepno ingsun anak iba yang to nyacat ingsun utawa melukai ingsun ha ing safinah. Wa kana lan ana iku waro agum ana ing ngarep-ngarepe wong akeh idaro jauh nalikane bali sapa ngakeh amam agum utawa ngarepe wong akeh alana ing dalam saiki sapa sing ana malikun sapa raja kafirun kang kafir ya khudu kang njupuk sapa malikun kafir kula safinatin ing saben-saben prau sholihatin kang layak dijupuk hosban kelawan digasap atau dimaling. Jadi kamane ana sepeda motor akeh kowe nyileh lah nek ana bajingan akeh kowe sepeda mbok rusak sik ben ora bajingane ben mboten tertarik. Lha iku sirine kena apa praune dirusak ben bajingane mboten apa tertarik. Lah nek kena kepen tertarik ora menarik yo kowe kudu ndonga dadi wong elek ben ora wong sing napa tertarik. Are ora tau maksiat mergo ora ono napa tertarik. Nasbuhu te nasapi lafadz wasban iku alal masdari ngatasi masdar al mubayyin kang jelasno linawil akhdi maring wernane njupuk. La wa amal gulam ana pun te bocah sing tak pateni mangku fakana mengko ana sapa abawahu bapak lorone gulam mukminene mukmin karone. Fa khasyina mengko kuwatir ingsun ayurihiko huma ing yen to nenggelamno sapa gulam huma ing abawahi tuhyana ing kesesatan wa kufran ing kekafiran. Cah cilik mang sok ben ditakdir kafir. Nak nganti gede dekne iso mempengaruhi bapake dadi napa? Kafir. Mulane tak pateni cilik. Nah ora tak pateni cilik gede-gede yo kafir dhewe, yo kafirno bapak boy. Fa innahu kama fil hadis tu bi aden cetak sapa cah cilik o kafiron hale kafir. Walau asal lamun urip sapa cah cilik mangla arhaqahuma. Yaktine nenggelamno sapa cah cilik huma ing abawahi zalika ing kono-kono kekafiran lima habbati makrana bangete senengi bapak lorone wong mau lagu maring gulam ya tabianihi anut sapa abawahu ing gulam fi zalika ing dalam kono-kono kekafiran fa'arat nama kang arep nek ingsun ayub dilaguma ento ganti sapa Allah taala guma ing mukminai bitasdid ayub dilaguma wa takhfif aradna ayub dilaguma sapa rabbuhuma sapa pangerane gulame ini khairan ing luwe apik minggu tinimbang gulam apane zakatan kaapiane solahan tegese kesolehane wa tukon nan ketakwanan ya nak taqiyun wong sing takwa ya nak tukon niku sifat takwa kados ghaniyun wong sugih nak hinan sifat napa sugih solahan tegese kesolehan wa tukon nan ketakwanan wa akrobalan luwe parek minggu saking wa akrobalan luwe parek khairam minhu saking kersane Allah apane Rahman Rahim bisikunil haq Rahman wa dhammiha ruhman rahmatan tegese sifat kasihane wa ya rahmai wa albiru bagusi biwalidehi lan wong tuwa lorone gulam fa abdala guma mongko ngenteni sapa Allah taala guma ing ikilah wong tuwa loro wa jariatan ing cawe tok tazawwajat kang kawin sapa jariyah nabiyan ing nabi
Fawaladat mongko lahirna sapa jariyah nabiyan ing nabi. Mulane ini peringatan nggih jenengan nggih dados nak saged jenengan dadi bapak nggih bapak sing saleh, nak ibu nggih ibu sing saleh. Sehingga umpama anake jenengan ape ditakdir kafir wae delalah ditakdir mati. Mergo kuwatire pangeran nak nganti gedhe malah bahaya. Kamane pangeran memilihkan yang terbaik. Lah saiki akhire dia anak wedok, malah cah wedok emang urip dirabi nabi. Jadi akhirnya orang sido dia anak putu kafir, malah dia anak putu nabi. Mergo apa pertimbangannya Nabi Khidir? Fakana abawa mukmina ini. Mergo pertimbangannya bapak ibunya wong apik, sehingga malaikat melo manitiani kamane. Mergo bapak ibunya wong napa? Apik. Karena bapak ibu wong apik, malaikat gak tertarik manitiani, Pak. Boten tertarik napa? Fa'ada mongko nunjukna sapa Allah Ta'ala di sebab nabi umatan ing umat. Wa amal jidaru anapun tembok wau benteng. Fakana mongko ana apa jidar iku gulameni kedhe cah cilik loro yatimeni kang yatim karone fil Madinah ing dalam Madinah. Wa kana lan ana iku tahtau ana ing ngisore jidar apa kanjun apa emas batangan. Manane malun tegese donya madfunun kang den simpen. Ming dzabin saking emas wa fiddatin lan kelapa. Eling-eling gen dadi wis kowe nyimpen ta urung emas kanggo anak putumu iki. Dadi nak kowe bapak tenan nyimpen apa? Mas jatah sing diwarisno anak putu nggo ngaji maksudnya. Jebule tembok sing dienggo nembok wau ape nguling, malah diurusi Nabi Khidir. Mergo Nabi Khidir ngregani bapake wong napa saleh. Laguma kedhe ulama ini wakana lan ana sapa abu rumah sapa bapak lorone ulama ini ku solihan saleh. Fahafidho mongko jaga bisolahihi bi anfusihim wa malihim. Fahafidho mongko jaga sapa ikilah Budi fahafidho ngoten nggih. Mboten wonten alif e, wonten sedanten wonten alif. Fahafidho ku napa fahafidho? Mestine mboten usah alif niku fahafidho bi sholahi kan musima wa mali. Fahafidho wa kana abuhuma sholiha. Fa zat. Nah kula nu seneng ra usah alif mestine mupakana abu. Mboten enten naskah sing mboten enten alif. Wonten alif sistem iki. Sausé ndok wonten alif sistem. Mesti awur mung kadung ana alif iki ya. Fa hafidha mongko jaga, fa hafidha bisolahihi fi anfusihim wa malihim. Nggih ngoten mau. Fa hafidha mongko jaga sapa Musa lan Khidir bisolahihi sebab saleh bapake Gulam bisolahi sebab saleh abihi bapak Gulam abihima fi anfusihima ing dalam awak dhewe ne Gulam ini wa malihima lan dunyane Gulam ini. Nggih nek kula ngrujukna tetep saged mawon tapi itu di luar konsensus di luar. Pokoknya ngeten intine gara-gara bapake saleh Nabi Khidir Nabi Musa niku njaga cah loro wau nggih njaga dunya. Faro damang pengersano sapa buka pangeran sira ayab lugo. Yen to nyampekno sapa ayab lugo, yen to tumeka sapa gulame ini. Asyudda guma ing umur baleke gulame ini. Ai ina sarusdihima. Tegese tumeka pintere caloro wae. Dadi gampangane tembok wae ditata ben nak gedhe sing njupuk ya caloro iku. Ora dienggo brokoan masyarakat sing saat itu ndak pati baik. Kamane Nabi Khidir dadi panitiane Gus, panitiane anake tiyang saleh. Wa istakhrija. Ya tapi yang mau kan syaratnya wong saleh yo nyimpen emas. Lah nek nyimpen emas Nabi Khidir dhewe ra duwe kan yo ora iso. Paham kan? Dadi Nabi Khidir ning kene mau jaga emas warisane bapake, ora kok Nabi Khidir meseli, paham kan? Dadi mase wis ana, paham kan? Nabi Khidir mau panitiane yo jaga. Karena saya kira anak Nabi Khidir yang kira wali yo disimpen ning bank, tapi yo jake akeh pokoknya aja melarat teman-teman. Pokoknya kira-kira anak mondok itu ora usah melok dalem lah minimal mboten sampai to nopo. Repot tenan yo mungkin sakake. Yo aja parah-parah pokoknya yo aja sugih teman-teman tapi yo aja melarat to. Niki jelas ya, niki dawuh ulama iki nunjukno nek wong saleh nyimpen donya itu sah asal untuk kepentingan pendidikan. Buktinya orang soleh ini nyimpen emas ditanam di bawah tanah demi anaknya. Lah buktinya anak Allah ridho ketika ape kecekal wong dolim dikon manitiani Nabi nopo Khidir. Iku bukti bahwa Allah ridho ketika wong soleh nyimpen donya. Andai kan Allah gak ridho kan boten ngutus Nabi Khidir kan
ngurus. Paham gitu. Terus niki kiai-kiai sing milih hidup ekstrim mau nyimpen dunya nemen-nemen niku nggih. Ya aja ngrasa bener nemen-nemen, minimal itu kita ngerti lah ada wong soleh sing nyimpen emas demi anaknya ternyata diridani Allah. Sampai ketika wong soleh ku mati, dunyane dijogo Nabi sinten gitu. Mergo dunya iki jatah anak. Nggih jatah napa? Anak. Farada moko ngersakno sapa buka ya blu wasyidama. Wa yastakhrija lan ngentokno sapa gulamaihi kanzahuma ing gedunge utawa bangunan utawa simpenane gulame. Yo kanjun berarti yo masih akeh tenan yo nganti koyo gudang. Yo sugih tenan dhewe Mas. Nah kanjun wae batangan lho kan. Ana sak gram mbok tanam yo. Ilang jare roken apa? Ilang. Nggih istilah itu mriki nganti kanjun saya lelek kanjun artinya gedung lagi. Ya sak botol lah minimal apa? Ya pokoknya nganti ra ilang yo nganti kena digoleki meneh minimal sak piro kan? Sak botol. Ya sak sendok wis kena digoleki meneh. Pokoke aja sak gram lho kan. Ora kena digoleki, ora kena apa? Ya tapi intinya ngoten nggih, nyimpen donya kangge anak niku angsal. Umpama ora oleh berarti Nabi Khidir ya ora ngarah diutus pangeran jadi panitia. Ya, tapi syaratnya soleh demi kesalian, misalnya kelangsungan beragama, kelangsungan belajar. Tapi nyate ben anakku kelar mangan, ben anakku sampeyan gak kelaparan pangeran tersinggung. Wedhus ora disimpenan donya ki iso napa? Pitik ora ditabungan ki iso napa? Ku aneh-aneh wong kok kuwatir ra mangan. Iku keliru. Pitik ku tetep iso napa? Iso mangan gak prestasi, mergo pitik iso napa? Anak iso ngalim iku ora prestasi, mergo pitik ra iso napa? Ngalim. Paham? Eling-eling. Lah jare Imam Ghazali wong kok bangga iso rabi. Jare sapi wedhus celeng pinter. Lah wong bangga kok iso mangan, pitik kebo luwih doyan. Lah bangga iso ngaji, mergo wedhus ra iso ngaji. Dadi bangga wae ambek ilmu sing kewan ra iso, eling-eling. Kawin kewan iso, mangan kewan iso. Lan kok bengi ke tahajud, mergo pitik ra iso napa? Tahajud. Jadi gampang, jadi kowe nak pengen duwe kasta kemanusiaan, ya duwe sesuatu sing kewan ora iso. Bangga kok iso mangan, iso kawin, yo kalah mbek pitik. Pitik malah kawan. Aneh-aneh. Bangga iso ngaji, mergo pitik ra iso napa? Syaratnya wakana abuhuma sholihah. Jadi maksudnya dunyane wau kangge kelangsungan kesalehan, kelangsungan kesalehan. Rahmatan kono dadi rahmat min rabbika sing pangeran isra maf'ul ndak aman aku kang ngamalno ing makmul apa aro dalam fataroda. Dan iki nunjukno nek Nabi Khidir iku ora kena dinut. Nggih kula baleni malih Nabi Khidir ora kena dinut karena terakhir beliau bilang wa ma fa'altuhu an amri. Aku nglakoni ngene ora karepku dhewe. Dadi Nabi Khidir baleni lah ra iso ngono kamane. Dene baleni lah ora napa. Jadi misalnya ana cah cilik di luar cah wau sing dipateni wau lho, misalnya sing dipateni jenenge Zaid. Terus ana cah cilik seumuran Zaid jenenge Amar, kok Khidir tak takoki. Niki dipateni mboten, mbah ora roh, mergo tugasku ya urusan apa? Zaid. Dadi alhamdulillah ilmune terbatas, sesuai napa tugas. Sebab iku ora iso mbok kiasno, ora iso napa? Ngomong dekne dhewe ngakoni wa ma fa'altuhu an-amri. Dadi aku ngakoni iki ora karepku dhewe, gampang. Wa ma fa'altu lan ora nglakoni ingsun bu ing madzukira ematekse perkara zikira kang disebut apa ma min kharqis safinati saking nyuwek prau wa qatlil ulami lan mateni cacile wa iqamatil jidari lan jejegno tembok aku ora nglakoni ku kabeh an amri krana karepku dhewe ikhtiari tegese ikhtiar ingsun bal bi amri ilhamin balik lan perintah ilham minallahi taala sang Allah taala. Jadi kalau teman kono kabeh takwil umay takwile perkara lam tasdik kang ora nganggep kuat sira ora kuat sira ali ngatasé ma apane sabron kesabaran yuqalu istoa wastatoa bi makna atapa fa fi hada maka ing dalam iki wa malan perkara qabla kang sedurunge hadat jamun te ngumpulno benalu kowe teni antare loro wa nuwiat lan den warna-warna pal ibaratu ibarat fi aradtu ing dan lafat fa aradtu fa aradna la lafat fa aradna fa'aroda rabbuka lan lafat fa'aroda rabbuka. Maksudnya redaksine digawe tafannun. Alhamdulillah. Subhanallah bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi
Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi.